Engkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Janakawati. Wah, seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Janakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Engkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Diasdes iki isine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho bane. Wah, cerewet. Ayo, dandan. Mantel lanang. Ya, ngene wae, dandan. Nganggo klupuk. Ata asine lucu asine iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu pira? Wah. Anakku lanang Gatot. Wonten timbalane ngadhawuh Rama Kyai. Antarja. Wonten timbalane ngadhawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani. Mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren. Ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora Le? Apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel kados mekaten? Inggih, Rama, nadyan Kang Putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu. Yo. Gadah damel mantu Rama. Yo, pancen mengkono. Rembug wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Menawi ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngerti yo. Dina iki aku arep ndhawuhke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan. Gandeng Gatotkaca, kowe wis padha mangun bebrayan. Wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Merga aku bakal duwe gawe mantu. Wonten sing bakal tak dadekke manten. Ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri sang kapirango. Renangka kinempet kambedha sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh, wah, ngopo malah mecicil. Kose, Pak. Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni. Ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang. Kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsane aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodok. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae.
Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Tamang ngono gawe mareming wong tuwa, saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lah apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem, anake Jlamprung si Jenakawati. Jenakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong nambesan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora digane Werkudara nek iso anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo apa? Sawangan. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke. Antaja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja nduwa keparengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo si Adi kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caidan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas-klempus nyumut diudut. Udut ora njaluk kowe kok kowe ora apa apa. Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesrimpeting laku, ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jlamprung. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadiane. Nggih, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul ro kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem tak anggap anak. Nek ora gelem minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, rak ngono anakku. Wingkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka, Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Dias-des iki isine utek nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lho.
Ora padake klopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho bane. Wah, cerewet. So ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu. Nek nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Ganon wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Romo Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhaupake anake wedok Janakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakang Nenjadipati. Kedah sabar Romo Kyai sok kula dherekaken. Inggih, Romo Kyai monggo kula dherekaken. Ayo, dandan. Manten lanang. Ya, ngene wae, dandan. Nganggo klupuk. Ata asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kono nganggo kupluk. Ukurane ndasmu pira? Wah, iki jan. Aja guyu ndak mengguk ya. Ya Bang, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas kene dandan manten ku tekan kono ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Ya, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus, tak ombyong Antasena. Koko Prabu. Japa Prembandurna ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka aku sing mrapta ing Madukara. Oh ya, Janaka aku sing mrapta ing Madukara, Nger. Inggih paman, kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku cah bagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara. Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandra Kumara. Ingkang gandrung Atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi Welasa. Welasa kelawan Atmajaku ya Atmajamu dhewe Lesmana Mandra Kumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Oh, lan kowe nyumur apa Janaka yen to anakmu Janakawati karep tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno kon mundhapake Janakawati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi Putu Lesmana Mandra Kumara yang bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ing mrapta wonten menapa teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni kelawan Atmajamu Janakawati mula gandeng aku kuwi wong tuwane Setyaka yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngapa banger bacen asmaning Nata Ndarawati mula Yayi perkara Werkudara mengko gampang aku ingkang bakal rembug. Ning sing wigati aku larapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati Arjuna.
Jodi mati yo. Aku sing tekan kene Janaka. Nglarapaken dhateng pun Antasena. Panjen jumbuh kelawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe. Nedya bebisanan. Ya kuwi ngrabeki anakku Antasena karo Janakawati. Prataku ning papan kene bakal nagih janji. Apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal? Teko ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas kula terus meneh sawetawis bingung kodhong sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka. Yen nganti kok ora ndhaupake anakku karo si Lesmana Mandrakumara, apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa? Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Ngger? Nek nganti Lesmana wak putuku gagar wigar ngene dhawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening Kyai anak Prabu Duryudana. Arjuna. Sawangan pun Kakang. Siadi karo pun Kakang ora bisa dipisahake. Wis pantes lamun Siadi bebesaran kalian pun Kakang, anakku Setyaka tampanana dhawuh karo Janakawati. Wah, jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas. Kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janaka. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepete ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu. Kudune kowe ngalah. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Terus nek yo. Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Oh, piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon
Kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa. Lah jarene ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati. Niku ora wau. Saniki pun mboten dasare kula nyawang Janakawati jebul mboten srek. Lho. Ora srek piye? Nggih pokoke mboten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngene iki piye? Lah iki piye? Oh ya wis Ger. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah apik malah becik. Sesuk ana mangsa kalana putri sing bakal dadi lengeng cep kamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, Semana aja kuwatir. Waladan. Sampun meh nyaketi gegayuhan kula Rama, ya ning aja bombong dhisik. Mungsamu sing saiki ora enteng ning abot. Lho. Mangsa kula lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning Pati Setyaka. Oh nggih, wis tak akan dawuh Rama. Antasena, Kakang Setyaka piye? Sisihna rasa pasduluran. Neng kene iki sayembara. Kowe kan aku kudu dadi mungsuh. Sapa ingkang menang ngukup Dewi Janakawati? Wis, nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati kukupen. Aku jane ora niat rabi karo bapak dipeksa. Loh, yang ngono apa ilang kasatriyane Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satya peng-pengan. Ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki. Ora ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Janakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Janakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning neng apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene, Cah Bagus. Elok. Ayo, Matno Sastra Jendrawati dijaya kejan, ayo. Petruk eneng apa? Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kali Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep. Terus apa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Janakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ora tau perang. Kok sagedakan iki ampuh ora jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katute kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati, Bu, wonten kula kadohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo amuk Antasena. Ora apa-apa.
sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna. Nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Sigra den pendet saking mestakaning Dyang Setyaka. Kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg. Mundhak suda karo sanmu asak kringetmu. Nuwun sewu, Kang. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah. Kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenokowati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake ngapura. Ora kok, Dik, aku arep mentala karo Kakang Setyaka. Ning Pak Dik dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu. Ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Lah dalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyapa. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Rantu padake bandar utuk ora. Priwon iki pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka, wonten paring adhawuh. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning Aja Jenokowati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku. Petro, non. Bendaramu Jenokowati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama, kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Jenokowati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot. Pripun? Aku kon manjing taman. Pon langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk.
sing ora trima Jenakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Syukur den nderek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun lampahan dhawuh kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamong mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggala cinaketna jodhonipun, cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang rat suh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.